awan cinarita kakang nabi mengkabrojana maka isun satu ingat dimiskin dono kang kekasih Sultan Nuruddin maka isun tinita dening sang Prabu tinuin mongko penjaren sawang paning nagari lawan wong mancanegara kena isu kaliwat suki lorita manisan manianta lanawan ko waktu tekani arutan kena sorot maka ujar isun ingat bener tanah salah nyatanin kaos indahmu kabeh pangus kalung isun miwa dening Semuhidin tanopan anak sapo ikayat kagoptimos atau winane satringa sekakaling kang mulia kang agung karone gunang kekasih punna pangarap semarke manik lawan semara batazi kanyamus anay sunna merah Semuhidin dehena taponi deneng wong lanang mangkau sewong kang tetapi pun dapat sebab tuan ingaranan murid ingkowakannya siatu kotir amus menenisun aran muhidin sana dekat masa midemir sepasa bangunan isunan datang ngakau sumaris bener dina ingin dalam hijratun Nabi kang sinar memang aku senang sewas-wasa waktu itu otane Semuhidin agam menegak kawan bosor ini sadon padir nabdama kaisun anamu ing sawiji kanaran ikan sangat cerene kuraking maka wong iku Assalamualaikum ya bibeh Abdul Qadir Tuan kang mulai bahagia akasun jawab salami Waalaikumsalam kamu capung kang akrim sakunelah Tuan parak saking sun isana parak saking Tuan Tuan ogang loban ingat kami sunolong akan sesama kuning ngucapong kengagri maka cukul jasani wong iko satu bajik rupanya ngajana semono
padun aningali no kamu cepo si maring sun Abdul Qadir anak hamba anu warui maka isun satu benih hambatan udani maka ngurus ucanai sedekah mayaptini lana satu isun menangis suana sayapti saking paningan Tuhan maring sampun ngarupakan yang sepamaring hamba sabab Tuhan ngarupakan yaktine agama dari Tuhan maka surang nese boleh dikasih Tuhan agar papan yang kini agama yang ngapung disampunin mangkanan nuni kopi kusungan dunia sudah duduk ingat kita sekolah maka isin anong nanang sabiji katamu maka sendok ing hati ing wana sabajang roh lagi pinaran dorong nong sawi pangkonan nison wajah kutuk rabbani wal arfisa